Dai Kresna guyu apa? Dagang ini lho. Lasri nyawang, nesu kok sakarepe dhewe. Ngomongnya cepet ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Arane karo bawenan. Arwane karo pono kawan bago. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsu Bagong. Dadi aku arep kurang ajar karo Bagong. Oh, ketiban sikile ndara werku cara ora mati derajat. Modar we. Ana cendelane po. Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Thank you.
kareketen prayetno semurirus Seko bali titiyoni kondo yoni Sonyo Purno Mosasi Abikno Mastu Purnomo Sidem Abikno Mastu Silat Meringwang Jagat Karono Silan Tondo Kawisi Saning Bisono Sono Sinawung Lang Lopes Temasus Tantun Lambain Budo Jinantur Tutur Katilo Tulat Tulat Melap Deng Baratio Minun Sitong Upama Pramis Koro Karono Jitung Yang Jaman Burwo Binar Ditameng Lalu Tomeng Ketika Pasanan Hinggu Bito Tanmun Rengdeng Melambang Matumbo Tumbo Marma panggung panggung panggunggung Sang Murweng Koto sebebyar dumadining wayang Purwa Purakaning kondoli narik lunting basa dungeng gunung musuras lan narasaya karaos Mulat sariruhang rasa wani bruhing diri rasa rumangsa rumangsani wirjalma ngilukaca Jarwewe jeneng aku pecahin cari itu lo becewus gemelar jeneng pagliran yaiku sejati namerik sani pagliran ringgit purwo Surya condron darum yang kartiko pinur boku derating kawoso Sahirat trihangi dari bawono purwo tekeng duk sino gilir kemanti Temanda dipetanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad Tertukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawaban ting kerembia Dadyo padanging kutu-kutu walang atoko Burun monom yang burun tuyo dadyo beranakan tanpa ujalan Padang terawangan menarik sang bang rawi Ingin arsa merbawani jagat Munggung jagat wetan duk mungup-mungup Munggung harani bukra bang merengangah Lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko Katon semua belak kanan kiri ngabang esmu jenar Kaper bawah menarik sang bang basonto Tanam tuwuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung-gunung melan gendanu kasir yang prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanwa tamis dan musul aing kawlo dasi denir arsa ngupoyo buku ngarap tegal sawai anglo seluruh tanah berdete sinam bisa sendonan sesindenan mikul galukune Anggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi Sang Hyang Arya dangu saya inggil katon narik katos katon mlok dening kebat papat lor kidul tan kulon Sunare jagat kang samrubil biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ingkang ngembari kekuwunging padukaning karang kadempel Ya binastan yang kelambi sireng Penopo to binastan karang ngadembel Karo ning meriku bumi subur Ingin sakit nuwuhaken tanam tuwuh
Bokohan kula kesimpar, kula kependem, kula gumantung. Dajur jura harjaning kula jawit saking ulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila nastan klambi sireng. Karana telenging padukan wonten but klambi sing ngulusipun cemeng. Nadyaning padukan wonten wisma batur limasan sirap sepuh kang wis sirep randu jenggun ingkang wis sak umur gebya gedhek linabur gamping. Cendhela cendhak nanging cekli. Sangajenge Wisma katingal kumalebet Sang Dwiwarna abrit pethak gendira pusaka bangsa Ngamarta. Lah, sinten to wau? Ing katemben lenggah cinundul tanah sanes. Among tetungguling padukan karang kadempel ya pamonging para Pandhawa. Inggih pangkawaning Madukara. Nama Kyai Lurah Semar. Nayantaka, Badranaya, Sarunsari, Duda Manangunung, Jurudyah Punta Prasanta, Wong Buga Sampir. Bojo Gati inggih Kiai Ismaya. Semar tegese wis datan kasawaran saking kahanan ingkang gumelar. Miwah ingkang dereng gumelar. Nayantaka, Naya Ulat Antaka tegese pati. Yen bener jupet teng atine lara ati Lurah Semar, yayah kaya wong mati. Badranaya, Badra Rembulan, Naya Ulat yen pirujo karenan penggali ulati Lurah Semar yayah ulan dadari Sarunsari sak paripulai tansah neng semake ora saru malah sari duda manangunung wujude Kyai Nayantaka sarwa ngewohake yen jaran lanang mongko kopek yen wadon kok ora rawisan Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging satru kang nganggayuh kautaman janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang Tapa Brata Sabar Drona Lila lan Negawa wong Duga Sampir tegese jalma kang wis kalih saking panggoda pangrencana wis datan kanggo dening kanikmataning donya anane amung sarwa merdika lair pusing batin bojo gati tegese dadi juru pelados ingkang siya tuwuh ing sesanggeman Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya dening muni saking esmuning cahya meninging gesang Lurah Semar nindakaken darmaning pamongawe dasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lire sabarang tindak ada dasar jujur lan mikolahake sahirat ringing denajab pamumulyaning bangsa luhuring praja sentosa lire tansah teguh ing penggalih datan mangru tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Karya jagat wicaksana lire poning paningal limpating kawruh tegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener prasaja lire sami tias-tias sing mematuh sak paripurnae amung sak madya kiting roh pamung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya kula datan mulang kula mun Lurah Semar nadyan drajate ngaceplik menang sinebut sang pamong agung sinyudan dening bawa kawula sadhuku karang kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung nganti kenging binasakake wreksaka gigire nurup mbundunane datan kenging pinidak pewayangane persasat dewa ngawak menungso menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang kecaketan lawan Lurah Semar ingkang lali dadi iling kang luput dadi bener kang cidra temah nalungsa minta aksama sarandhuming badan Lurah Semar tetela dadi perlambang sesulang bebudhen luhur mring para satru ingkang kadherekake pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe gegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta manteng ciptane pasuryan jembar tegese sabarang gegayuhan iku kudu sinartan padhang kulatane bingar atine sengsem rasane pamriyo dimen ora galap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat sabarang aja sulap marang gebyaring lair nanging mulato marang jati ning lelakon asta tengen udi ngasta kiwa gegem sung kepenget mring para satriya ing kadherekake
nengenake kautaman sumingkir saka Dursila pamriya dimen kalis ing sengsara uwal saka penandang lair trusing batin. Terus aja kono dengleng gambat daning pendhapi dadak sakling mangke. Kawis dengarawipun sanggyaning para Pandhawa. Miwat datang kantun nata Indrawati sumawana nata ing Mandura. Dadi grawalan ing dalek kloran Ayantaka mulat rawing sangga para pepundhen. Tambuh-tambuh sutane nggalih boyana parigawe apa. Dene sangganing para pepundhen rawuh madyaning pendhapi ngarang kadempel. Madyaning Jawi andher mlebar. Sangganing kang samya gandung sibo. Jejel riyel arep pepet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan basa. Kalendhe tasih katingal tidhem madyaning pendhaping padukaran kang kadempel. Nalika semanten dadak sakala kepireng swaraning kentongan ing kenyaru pratandha bilih kula Semar Arsa medhar pangandikan. Dadi kamana wijining pangandika kilurahan Ayantaka ing dereng kababaring lisan.
Tinon ning pase wata bosono maneka warna Puspitengo dono miang pandra sarwarokmo ranggeng mane Nara Nara Wata Prabanyo kang su mirat kenyarin tejo sisiring adit bong bong wimbo kekondom re tiuping maruto maruto mando oh
sabaran mangambar ongas gegek sak dulita mel mel persasat kadidine kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon krawan ndara-ndara kula ndara Pandhawa malah sinuwun Darawati sinuwun Mandura ugi kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel iki enten napa to Gus? Lah kok Janur Gunung kadingaren. Ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upami kepengin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Nayaka. Kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Darawati menapa dene Mandura. Lah kok malah pepunden-pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendhapi Karang Kadempel. Ndara, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih, Den. Yoyo Kyai Semar. Wis ndak tompa karya bumbung penggaliku. Ora liwat pudya pangastawaku tampan ana, Kyai. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinuwun Darawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih matur nuwun. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo, Kakang Semar kaya wis ora kur kepenak praptaning nata Darawati ning pendopo. Padusunan Karang Kadempel kene, Kakang. Sinuwun Mandura, bekti kula katur nggih, Den. Yo, Semar ndak tompo. Ora liwat pangestu tampan ana Semar. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula ngatur nggih, Den. Iya, Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat pangestu tampan ana Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Wah. Dipol ndak tompo. Ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku. Nggih kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Nala Gareng Petruk Bagong. Karang Kadempel kerawan pepunden-pepunden. Aja ninggal marang tata krama. Aja ninggal marang unggah-ungguh. Kowe ngaturno bekti kelawan pepunden ingkang kepet katemben rawuh iki, pono kawan anakku. Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya nala Gareng ndak tompo pangestu tampan ana. Sinuwun Darawati bekti kula katur. Iya, nala Gareng ndak tompo. Pangestu tampan ana nala Gareng. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, nala Gareng ndak tompo. Pangestu tampan ana. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Nala Gareng ndak tompo pangestu tampan ana. Ndara Janaka bekti kula katur. Nala Gareng ndak tompo pangestu tampan ana. Dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Ora usah kesusu to, Reng. Ayo mbakeke ratu-ratu iki gugup Petruk aku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Iya Nala Gareng wis ora kurang kepenak. Iya, Nala Gareng kaya ora kurang prayoga. Sinuwun Darma Kusuma bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Iya Petruk ndak tompo pangestu tampan ana. Sinuwun Darawati bekti kula katur. Iya Petruk ndak tompo pangestu tampan ana. Nun nggih. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih, Den. Yo Petruk ndak tompo pangestu tampan ana, Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Wah, Petruk ndak tompo pangestu tampan ana. Nun nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjung. Iya.
petruk kantong bolong tak tumpuk pengestuku tanpa nono kula pun di ngejimat paripin daya noleng kasantusan sami dipun sekecakan yang dipun lenggang gindoro iya iya petruk kaya surah kurang kependak iya pono kawan kaya surah kurang merayu gomrap taku noleng karangka dempel sinuwun dharma kusuma kula ngaturakan bekti kula konjo nge sinuwun iya iya Bagong tak tumpuk pono kawan Bagong pengestuku tanpa nono nono nge sangat anggen kawula midadosaken jimat paripe sinuwun kersana kula ngaturaken bekti kula konjo nggih sinuwun iya Bagong pangestuku tanpa nono nono nggih sangat anggen kawula midadosaken jimat paripe sinuwun Baladewa bekti kula konjo iya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono nono nggih sangat anggen kawula midadosaken jimat Ndara Werkudara bekti kula nggih Den iya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono Ndara Janaka bekti kula iya iya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono bektiku katur ya Reng oh iya iya di tak tampa pangestuku tanpa nono truk bektiku katur iya iya di Bagong pangestuku tanpa nono Bapak Semar kula ngaturaken bekti pangang bekti kula kunjo eh iya ala kok eh beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak gawe gedene katiku Bagong pangestuku tanpa nono mugi-mugi saged andadosaken jimat paripe Bapak Semar iya iya dipun prayogaken anggenipun lenggah Pak iya iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak kowe ya semono uga prayogakno anggon mulungguh nene nggih ngestakaken dawuh niki wedange metu jam pinten Pak mergi niki sing rawuh priyagung priyagung nek mboten dipun paringi unjukan mengke dirasani dikira Semar niku wong sekeng wong ora duwe ming nyuga wedange kok ora kuat ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep meladeni bendara bendaramu nene nggih ngestakaken dawuh bapak sinuwun enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel sajakipun nawung wigatos upami Semar menika kadhak wilepat lepat kula mapan wonten ing pundi menawi mangke pinanggih kalepatan kula kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus labuhan apa sing pun kula tindakke ndara kula inggih ngabdi pun Semar nyadung dawuh Den Gagang Semar kula wonten dawuh ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Ngayantaka jernyatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa Dharma Kusum lan sak kadang kadian rumangsa lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Ngayantaka tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawi bawa kaya ingkang lumaku saiki mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikan ing Kyai Semar kejaba mung tansah nggatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karang Kadempel ingkang sayekti gedhe darmane itu meraping para Pandhawa Kakang Semar Kakang Ngayantaka praptaning Tata Ndarawati ana ing Karang Kadempel aja gelo rasamu aja lara atimu sayekti nalika semana aku prapta ing negara Ngamarta para Pandhawa wis tata-tata bakal budhal lumarepun ing Karang Kadempel mula tumuli Nata Ndarawati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan ana ing Karang Kadempel kejaba saka kuwi Kakang ngemuti lamun Nata Ndarawati ora ketang sithik tau tate nampa pangudang ing Kyai Ngayantaka aku tau mbok mong ora ketang ngamung sedhela nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma darmane Kyai Semar minangka pamong ing ngomong lawan Nata Ndarawati mula ora aneh lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jenggaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan nang Karang Kadempel Kakang Semar semono praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darmakusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel mula jroning pendopo padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa Baladewa kepingin mirengake marang sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma
yen mengko apa ngrembug ana ing jroning padukan karang kadempel iki lereke marang kabecikan Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang Lekasing Ngai Prabu Darmakusuma Kiai Nayantaka. Matur nuwun Den, matur nuwun. Kula niku gumun wonten swasana ingkang kaya ngeten, jagat niki wis kentekan wong apik. Donya niki wis kentekan wong becik. Saapik-apike wong mesti kesasapan watak ala. Niku wis dumadi enten Janaluka. Mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti dene speranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak Angkara Budi Candala. Lah kok isih ana satriya sing penggali kaya pepunden kula Pandhawa. Kok isih eneng satriya ingkang penggali kaya Ndara-ndara kula Pandhawa. Satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mongko racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus, angel. Wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni adan saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau. Ning sampeyan boten. Sampeyan pun dadi nalindra pun kekucah brana picis. Sampeyan pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat. Ning isih eling karo pamomong kaya Semar. Isih eling kalih anak-anak kula, isih eling kare kawula sak padukuhan karang kadempel. Sing tansah nyengkuyung dateng panjenengan. Monggo racak-racake aja kok nileki kalih kawula. Nayaka praja nayaka praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat sing kedunungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula nileki karo kawula piye ta uripmu piye ta kahananmu selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh wae mesti dikethok-kethok ora diparingke karo kawula sing kudune diparingke wutuh diketok separo sing separo wenehke kawula sing separo nggo blendhukke wetenge dhewe niku kaya ngoten niku racak-racake sak niki sing dumadi ning nek Pandhawa kula kok mboten ha niki lho sing marahi ati kula keloro-loro kula niki meng kawula lah kok dadi pundhen-pundhen klumpul Pandhawa tasih emut dhateng Semar matur sembah nuwun ndara. Matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sak kiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara ketukulan menungsa siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro, loro dadi 10, 10 dadi 100, 100 dadi 1000 ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya. Rak ngaten to Den? Iya, Kakang Semar bener. Apa ingin dadi ngendi kamu? Muga-muga pengendikane Kakang Nayantaka bisa numusi. Kakang Nayantaka. Ah, nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salajengipun kula nyuwun dawuh. Sasampunipun ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel, Semar sak kulawarga sehat walafiat. Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguasaning dat kang murwegat binerkahan yuwana gesang ingkang sekeca terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun ndara Kakang Semar supaya rada gamblang kon ku bakal matur marang panjenenganing Kakang Nayantaka apa mbok keparengake yen to aku rada maju nggonku sowan Kakang niku langkung prayoga niku langkung prayoga ndara monggo purbawasesa wonten asta panjenengan ndara kula Puntadewa Andra ingkang Puspita Rum Asiring
Samirono mre Sekar Kadung Oh Nas Gandanya Naning Driyo Om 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 Kakang Semar, Kakang Noyondoko, tembang rawat-rawat ngerti tombok bakul sinambi woro, pawarto binandunging karno, nganti tekan talinganing sun, opo pancen keporo nyoto, Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun diso karang kadempel, Kakang Moro diagi wangsulono pitakoning nalindre ngamarto iki Kakang Semar, Mangger ye. Niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula lajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ing wis padha rasanan satemah nganti tekan talinganing nayaka tumuli ana piranganing punggawa ngamarta ingkang ngunjuk atur kelawan panjenenganing sun Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa orang bantu marang Kakang Semar dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa. Mula pitakoning nalindring ngamarta iki sayekti mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka apa pancen bener kaya mengkono. Yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon Kyai Semar Pandhawa ora bakal wegah, Pandhawa ora bakal awol. Mesti sak biantu marang Kakang Nayantaka nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ning Karang Kadempel tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong apa wewanguning wangunaning bali desa apa wewangunaning bali wismaning para kawula mula Kakang Semar kudu jlentrehake kelawan Punta Dewa Kakang Semar. Sampeyan niku siji piyaine alus. Angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang mboten sakmestinipun. Katiganipun mboten aneh. Wong jujur, wong ikhlas, wong sabar, wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat. Buktine Semar durung woro-woro teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa. Lah kok sinuwun ngamarta pun prisa niki nek mboten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan. Yen to pancen mengkono bener, apa ingin dadi ngendikaku? Kyai Semar bakal bangun desa. Nggih, leres. Sabanjure apa ingin bakal sira bangun Kyai Semar? Kegayuan kula mbangun desa menika mboten bangun papan-papan sing indah, papan-papan sing elok, papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karang Kadempel, sak desa Karang Kadempel. Supados tetep manunggal, rukun guyub, tetunggalan nyawiji, mboten dipun pisahaken menapa-menapa.
Kula niku leng ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki, apike nggih kula becikke melih. Tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to mang penggalih. Semar niku dudu sapa-sapa? Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula, kula niku mung batur. Nadan akeh sing ngendikake rek Semar niku Sanghyang Ismaya. Monggo le ajeng ngondo kali kula, le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sanghyang Ismaya. Ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titi sing dewa. Kula nggih ming menungsa lumrah mawon. Lah kok dadi akeh piranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel. Malah tiang-tiang monco negari, tiang-tiang lian kebrayan, lian desa, lian negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula, kepengin urip teng Karang Kadempel. Mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna. Tata basa maneka warna. Werna kulit maneka warna kapercayan. Ning alhamdulillah. Nadyan beda kapercayan, nadyan beda werna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel. Den niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik. Napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga Teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik, ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes mbebayani. Iya, Yai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mboko siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak cringkrik niku biasane le tiba gampang. Iya. Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik mergo iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padang. Kaya desa Karang Kadempel niki. Sing kula gawe rukun Karang Kadempel kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri. Nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa. Desa siji nganti dadi rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi rong kecamatan, dadi limang kecamatan terus dadi sak kabupaten. Sak kabupaten dadi Prorisi provinsi. Nah, provinsi terus dadi sak negara. Napa mboten endah negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal. Ngeyop dateng para Pandhawa sami rukun, mboten wonten ingkang sikut-sikutan, mboten wonten ingkang plirik-plirikan. Beda agama sami rerangkulan padha-padha ngurmati tata carane pangibadah. Beda basa itu tunggalake nganggo basa ingkang terus diagem dening negari Ngamarta. Besa beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine. Napa mboten ela? Niku sing kula jangka. Dagang Semar wonten dawuh. Ora nyono babar pisan jebul semono penggaling Kakang Nayantaka. Tobat-tobat. Kakang Semar. Nganti cumengklungken nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mangkono. Malah ora usah dadak tedeng aling-aling kanggo kuncalaning negara Ngamarta. Kresna saguh sabiyantu dak marang Kakang Nayantaka. Weh lah dalah, Kakang Semar. Nadyan Baladewa semono uga aku saguh sabiyantu marang negara Ngamarta. Ning aku njaluk sesuk upama kahanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan, aku njaluk tulung mandura gawenen kaya negara Ngamarta ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang. Nggih, alon-alon sedaya badhe saged kasembadan. Aku njangkung kersane Kakang Nayantaka. Yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka mandura bakal nyediani. Kakang Semar, nadan aku go njangkung marang kersane Kakang Nayantaka.
Nadyan aku mbok dawi munggah gunung medun jurang ora bakal silak. Wah Semar, nadyan aku mbok dawi njegur segoro tadi sarono kalaksanan opo sing mbok idam-idamake. Aku saku. Matur suwun, matur suwun. Tentrem mati kula. Wah ya Bapak iki nais muni digayuan kok ya ndoro-ndoro kok ya krasa ya terus. Tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike. Ha ta terus? Ha iya. Wis lur-luran po terus? Wis. Ja omong ora nyaut-nyaut ora. Nyambut gawe sing apik ora lur-luran ora. Ha iya. Gumun aku karo Bapak. Aku ya gumun kok. Ah kowe iki meng anu jenenge. Ngegongi ora aku ya gumun. Pendak-pendak bapak duwe kegayuhan kok mesti ndara-ndara kuwi gruduk rawuh kabeh. Kakang Semar, aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah, Ndara Janaka ya Kakang Semar aku tok dawuh apa wae nderek. Ndara Werkudara ya Kakang Semar aku tok kon njegur segara aku ya manut. Kok Ndara Werkudara iki ra tau wadus wae. Kok ora tau wadus aram njegur segara kuwi maksude golek syarat srana kang bapak supaya iso kelakon penjangane sing mesti digayuane bapak sing dikentikake mau iso kasembadan. Bapak ini semuanya ngono kuwi wo itu tadi geni apa iya? Iya wah rasa gak korek tegese itu tadi geni ini apa sing dengan dikake tadi kasunyatan mula duluan nadyan ki nalindro nalindro oh piye apa orang leleng pak sing perlu tak jejeke kahanane nggon aku pak nggon amu ngopo wes nggon aku kuwi perangkatnya jan ora sip entuk bantuan watu patang truk ya mung disokke rong truk nggo kawula ngono lho dadi dipotongi arepe piye kan iki dienggo apa jenenge kebahagiaan yang para kawula nek kebahagiaan kok dikecak-kecok kecak-kecok lek arep bahagia sok kapan kawulane iku kudu tak urus pak wong-wong sing kaya ngene kudu disingkirake. Sabar didandani. Dandani ra iso dope ilang. Padake ban wae. Dope ilang. Mula kudu dibenerke. Arep apik iki nayakane ya kudu apik. Perangkate ya kudu apik. Perangkate ora apik percuma. Sopo kuwi? Mbah aku ora kenal. Apa kowe ora ngerti ra wani nyebutke jenenge? Aku ora arep ndumuk sapa-sapa ning perlu tak iya cek bilang tutung Bagong kowe iki nek omong mbok sing apik aku setuju karo bapak aku mbantu sepenuh hati pak aku tok kon ngopo aku manut iya iki kaman wedang eling ngetokke engko sikik engko sikik apa wis mateng tilik ana sik orang wong abdi adimu iki do ngeyel e waduh isih suwe mer ha sebabe banyune lagi digoleke apa asat asat sumur asat iki banyu lagi digoleke sabar nggih Ndara Bagong ora dadi ngopo Bagong ora dadi ngopo wis to ora usah repot-repot Bagong ora usah dadi ora dadi ngopo ora usah repot-repot Bagong aku wis sangu biyo gelas wah gaya nih. Minuman kesehatan heeh Ndara-ndara iki ora mung cukup edang putih tok ning biyo gelas nggo darane tawa lho terus ya ora apa-apa. Ngoten, pun dilanjutke. Terus kula sakniki nggih mengajeng nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Kula mboten njaluk napa-napa. Kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabya merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabya. Menyaketi penggaling para kawula, nyaketi atining para kawula supaya iso gumregah sengkut gumregut bangun karang kadempel iya Kiai Semar ning kene Kundara ujaring para sepuh nyebataken ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken wong ki nek duwe gegayuhan wong ki nek duwe pepinginan adat sabene pepinginane arep ketekan gegayuhane arep kasembadan niku adat sabene biasane godane sok nyepaki godane sok nekani mula bab godo menika mangke
wujute napa ndara-ndara kula kula suwun ampun ngantos wisuh lumuh ngentasi perkara ning mang bantu Semar Badranaya awit kula niku wong sing ora kuat tumandang karya ijen anak-anakku ya ming kawula anak-anak kula niku ya ming batur nek godane ngungkuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa ndara Werku ndara Janaka ndara Kresna ndara Baladewa ya Semar aja kuwatir Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka Kakang Badranaya sikro-sikro yen permana kanca sikro ngrake nawang sesongko nalindra mbak marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ngong kurdo kuro reka kiri kiri ronang gono makawiyo kelari ro wang wang kong kong didem madaning paduka aning karang kadembel nalika semantur sami midhangaken takan pandhiripun Lurah Semar Badranaya ingkang pungkasan dadosaken legek madyaning pendhapi ing parang kadempel. Radyanata ing ngamarta Prabu Darmakusuma nglenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujare maganten wardu jarwa ngecok nang dur ngabang dur manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri kesebar bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan prokrake gajah medho saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling nalindra gagah pideksa ingkang wantun miyak setinggil madaning pendhapi ing padukuhan minggah madaning pendhapi galeah-galeah nganti kaya barung nganti nanggap mangrombang para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggir jalu dalan I'm
Kinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambrang bawito denceng dencengan rumangsa ora dolanan kelut iki kok malah ana nalindra sandangane ting srimbong ora karo-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandangane ting srimbong ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya nak tepung aku pak nuwun sewu sinuwun sampun inten kula tumambuh yakti sawak sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun kula nyadhong dawuh wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika duh jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro kusik sak durunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya duda manangunung bojo gati juru diah punta prasanta kata ingkang nyebat kula menika ya Ismaya wadalah wah tobat tobat mongko ingkang gumana musik ana ing atiku kabeh wong sak negaraku padha ngandha padha ngandhake Semar Badranaya kabeh jagat iki kan kebrebeken marang asmaning Semar Badranaya ning lakon jebul marang aku ketemu lho lamun wujuding kawula cilik mongko iki dudu wujud negara dudu wujud kadipaten lan sak piturute iki mung bali wis maning kawula cilik waladala jagat Dewa Bathara nganti kondangku ening negaraku wae kalah karo kondangi Semar mongko Semar mapan ening nusa Jawa aku mapan ening tanah Sabrang nuwun sewu panjenengan menika nalindra saking pundi tepung nggih yen kowe ketemen ketemu karo aku kuwi nalindra saka negara ing Batasari Mbak saking Batasari Mbak yo aku Prabu Kenceng Wajo Kenceng Wajo? Iya, dasar kepura nyoto kenceng manis apa kenceng wajo? Bagong aja sembrono kenceng kok jenenge kok oleh medeni to pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Batasari Mbak dasar Puranyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar derajating batur. Lah kok iki akeh piyai-piyai sandangane ora panging sandangan cara Nalindra saura-urane cara satriya iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Waladalah edian edian
Prabu Puntadewa kowe nganti rawuh ana ing Karang Kajempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki, kowe iki wong elok apa piye? Mboten kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindrandarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negara wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal sewu dasari titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrana. Niku pun biasa. Edan edan kekuatan apa? Namung rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur demat yo. Niki ndara kula ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah. Iki aku kanugrahan, aku iki dianan karo Raden Bratasena satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkong sinuduk utung ning negaraku Semar kowe tak kandhani kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone Dedaya liwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangga riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku butuhke kawulaku ki biyen nek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sak karepe. Arjo majang Werkudara ya sak karepe. Sing penting suarane wis milih aku wis dadi ratu, aku nyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawarti Mbah Udendha ana ing negara ing Batasari, Mbak. Kawulaku melet-melet ya mudharo. Iki termasuk nganu, Reng. Termasuk apa main bal, Pak? Gus. Turu apa, Reng? Heeh. Mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Lerane truk punak banten. Iya. Wah, edan-edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni yen to kowe iki wong pinter. Ora aneh mulo sangganing para satriya-satriya, pepethinganing para satriya, mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biyo. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun pirsa. Sinuwun Prabu, sinten mau Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi Nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku akeh dikepan welak ing Jawata. Kawulaku padha kasang saya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen to negaraku ketaman pegebluk akeh para kawula ing kekurangan sandang pangan bekasan landang loro, sore loro esuk mati, esuk loro sore ketiwasan. Wis akeh sing padha tekaning mati, blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku mula aku mbudidaya. Ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja ngola bebantal boto sare mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negaraku bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe glemo kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negara Batasari Mbak ya prajaku Mar yen kowe kepengin njaluk pituka napa kowe tak boyong ning negaraku sedina wae kowe njaluk dibayar apa tak bayar pirang miliar
pirang triliun tak bayar kenceng ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budhane negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping nitra kowe wis duwe kraton ing magrum-magrum. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Yo. Jarikmu wis ora wangun dinggo. Ganti jarik sing prodo Mas. Aja mung suwengan lombok abang, suweng inten sakurungan jago ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi supaya uripmu tambah dawa watuk-watuk ilang. Sesek ora bakal tumomo, panu kadas kurap ilang kabeh. Kita iki ratu bekas bakul obat kita. Ning yen kowe njaluk ijol wujute lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong neng negaraku Mboto Sarimba. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong neng negaraku Mboto Sarimba, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mboto Sarimba, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mulo tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicecedho dening para kawulaku. Luwih becik aku ngrudo paribeksa lawan kowe. Aku ngrudo paribeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ning negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa karang kademen nak bumi angus legane atiku. Sawoy, aku ngucap bumi angus karang kadempel kok ana menungso matane gedene ra jamak-jamak. Iki sapa iki? Lek no mripatmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkura Raden Antasena. Gondhe ini cuweke cengle. Nilai sedelo. Moh. Alah, moh. Sopo iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Iki akeh, akeh kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Loh, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakan iki aku aja tok anggap bergurau. Atau aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran. Kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenemu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani karang kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong ngilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongen ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempo. Kapolsek kok wetonan shopping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbok nek ora iso crito iki rasah crito, Gong. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet terus? Meneng iki lagi ya tantang-tantangan malah di sapi nake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arto boyong-boyongan ora masalah. Arto kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar.
Neng ora sang ngucap arep bumi angus karang kajempel. Karang kajempel ki bumi kelahiranku we, Mas. Karang kajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir neng karang kajempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib belani karang kajempel. Sing wajib aku iso jaga karang kajempel. Nek ana wong sing arep ngosasik karang kajempel, arep gawe geger karang kajempel, ajange ora neng dadane Semar, ning neng dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopet to? Mbah yo santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dinglek. Rupa kok kaya dinglek ya, Dok. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetap gelem kaya dinglek. Tenan aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagad Dasar Kepara Nyata. Arep ana ning kene iki akeh satriya, satriya akeh Nalendra. Neng kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuya nang pundake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek upamane iki dadi gelut antarane kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladah. Cengengesan. Kandhane mari. Mangan apa kok gumoh-gumoh? Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kajempel, Bagong sing ora trimo. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan? Kaya apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning Karang Kajempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nandang karo Bagong. Dai Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lastri nyawang nesu kok sak arepe dhewe. Omongnya cepet ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape batang tok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bawenan. Arwane karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsu Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh, ketiban sikile ndara werku ndara ora mati derajat. Ana centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Kowe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangkah tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahi Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon.
kula mboten dak, kula mboten akon sampean, kula mung muni ketiban sikilen gara Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Aku rame ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku ndara niki mang tendang iku kalimat perintah. Berarti sampean kulokon. Nene kula muni ketiban sikile ndara werku ndara apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun riko ditandangi. Eh, sing nantang iki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daharamu werku ndara, sing nendang tanggung jawab. Aku kamen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun, Den? Wah, celek. Kapusan karo Bagong. Eh, lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medhantan sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune lho cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Monika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggu tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong lan umpama kawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakabeh nake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Modal ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara. Iye. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni pe Bagong. Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki ndara Werkudara. Nggih terus ndara Janaka. Ngono apa Bagong kuwi truk edan ora. Ampun sare. Ora bedo. Ha kok gagap-gagap. Mak teratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngono karepe. Mengar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cajire iki. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayuhe kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saedan kok. Ora tututi. Gong-gong rasane tak ora rasah. Gong ora rasah. Rasah di merasa di ngono to? Ora rasah to. Sabar, sabar. Karo bendoro kok semen ana. Aman ta, Truk? Mangkel aku. Guguh karepe dhewe. Aja tak pisah. Lara dikeplak Ndara Werkudara. Ha iku ya gawe masalah. Gawe masalah apa? Ha uyahe, Truk. Ben ora. Kok atok penging. Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Ha mau tak tutup iki ya mung kanggo akting kaya mudharo kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku takoke.
aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Lah iya. Bener. Sinuwun, kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemep, Pak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindhaipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar, aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane lae do metu njaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih Ndara. Iya pono kawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian karang kadempel aja nganti klebon menungso kaya Prabu Kenceng Waja karo anu ya Prabu Panggulan Jagat mau. Iya nggih. Ya karo calon karo Petro barang ya Tru. Ayo. Lah nggo dukani Bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dilaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Diponicipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar. Ngistoke dawuh sakwontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Uwes Pak. Syukur. Jangan lombok. Weh. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak e, Pak. Akeh iki nggo aku weh. Lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo, Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula. Sarwiya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggih yuwono. Iya, Kyai Semar.
matur nuwun. Ya, matur sembah nuwun, Mak. Ha iya kok ya. Mit klamit. Danyange rebab. Bahaya iki. Bahaya piye? Melirik wae. Aku iki nek pentas ngene iki rak nyenengke to, aku iki mung disanding wong ayu-ayu terus kok. Bahagia. Nah. Nah, ning sing rebab kaya ora bahagia iki. Ora apa-apa, ora ngendi ning panggung. Terus yo Mas, ketoke bagus aku ya Mas ya. Apa? Eh? Bagus ngendine? Ngendine sing bagus sing ngendine? Sapa ne? Aku. Heeh. Ora kenal aku. Apa? Hah? Ora kenal aku. Si sapa ya? Aku sapa? Ayo. Eh, sapa ta jenenge? Mbak Hasan. Hah? Mbak Hasan jare. Ola. Oh, dong aku. Sapa? Aku ngematke kaya sik garwamu tau ngetoprak tok uyap to. Hah? Tok geret medung panggung apa tok jak padu kan? Aku ndelok YouTube. Heeh. Oh, nggih ya toprak. Endi? Delok endi? Rene. Endi ya? Iya kono wae. Kono wae kan Mbak Ayu. Mbak Ayu aku ki ya dong. Mbak Ayu bojone Mas so Kiswan. Ya. 1 2 3 4. Kok 1 2 3 4 ki piye? 1. Kiswan. Oh iya. Seko Kiskendo. Sing tunggu Kiskendo. Oh, seko Kiskendo tak anggap munyokno piye? Ora. Awang Kiskendo ki kerajaan munyok kok. Kedek. Iki ra ana buntute. Ah buntute nyok didelikke kok kuwi. Wis nganggo sandangan wis dadi senopati kok nganggo klambi arep kethek. Heeh. Ya, Trak. Iya. Nggih, wonten dawuh, Pak. Kiswen. Nah, karo Mbak Ayu. Ya sing rukun muga-muga iso untut rantut rukun ya. Apa? Sik jelas to nek ngendikan ki ya. Apa kuwi? Apa? Sing antut runtut ledo bebrayan ya cah loro aku mbiyen ora nyumbang aja dadi atimu ya saiki ora apa-apa eh kene wae golek sumbangan kok iya inggih ya biasa biasa ya iki ana pamundutan saka WA ya Pak Tumiyono nek ora kleru wae pokoke diaturke ya panjenengane lagi seneng bajing loncat kok ya monggo Semarangan apa nanti kok sok tau banget lho aku ya nyok iya ya sok kaya ahli gendring lho ini jane buta baju loncat ki parahyangan parahyangan ku Jawa Barat wah wow, ngendi eh ngendi parahyangan ki Jawa Barat mas ayo ngendi Bandung nanti mas ngawur ayo ngawur mas Bandung. Oh Bandung yang jalan Bantul kono kok. Eh kono Bandung Supuk mas. Kuwi cedak tembi, ngerendeng, manding. Ayo gini apa? Wapal kena ku tau melu nggon kerajinan ya. Wow kerajinan apa? Gawe setut. Gawe setut salep apa? Eh salep. Setut ki catrok. Cah ki nek ora cah kuno. Catok mas catok iki wis kolulang Ah iya mas wong ngarani apa ikat pinggang kowe setut bah bahasa itu yang asli dikeluarkan dulu baru dikembangkan mas oh ora ngerti dasare kok dikembangke kleru setut yo alias catok catok iki ra kae dienggo mak anu nduduki lemah kae kae cetok mas Oh, berarti cetok ki nek. Oh, wis cetok. Wah. Wis suluk. Cengkok. Nek sing jeneng suluk ki kudu dicengkok, Mas. Oh. Nek ora dicengkok ora Iya, bawani, Mbak Ayu. Titi tundo gagres. Alah, apa to ya? Iya, iya, iya. Gunung. Basa Sunda iki. Kadiya. Apa? Kadiya.
Kadia iki sapa? Eh? Kadia iki sapa? Mreneo. Oh, ah pinter gitu. Kumaha mangaji kanam cari-cari nama kapang bingung. Apa kuwi? Heh? Apa? Saya tak urus iki. Iya. Kumaha cari-cari apa iki, Mang? Amangaji. Heeh. Iki Kakang Haji. Heeh. Serban balit. Serban putih. Oh. Kaonan cari digoleki ra ono, pikiran bingung. Oh. Amangaji serban balit. Balik nak kakak papundung, kakak ngaji kanaun cari, cari nak kakak ngebingung. Hei, sing wedok yo pekok. Ora tiga meli yo mak de yo. Ora pekok, ora lah kene. Anak aku pekok iki apa? Kentir. Walah. Ki mau lagu apa iki, Pak? Kuwi jaber, Mas, Sunda. Apa? Sunda. Jaber. Waduh. Mas, Sunda. Aku mau ngomong kuwi jaber. Jaber iki Jawa Barat. Oh. Ini singkatan. Jaber. Oh. Nek Jawa Tengah? Nek Jateng. Nek Jawa Timur? Jatim. Jawa Timur kok Jateng? Jatim, waduh. Yes. Jatim, Mas, niki dereng gara-gara kok ngantuk lho. Nek Semarang Utara? Eh? Semarang Utara? Jakut. Eh kok jago? Jeglongke ngene. Ya terus. Oh, semrawut. Ya. Gunung Semadang Ketunjang. Dari Magetan juga ana. Tegese. Mabur neng gegono. Oh. Pinter. Ya ternyata iso basa anu Jawa Barat e. Iya. Kumaha Damang Mas Yono? Eh wis Damang rong piring. Piye to? Heh. Kuwi Damang ki ora madang. Lah anak aku pas madang kuwi terus Damang, Mas. Ngawur ya, Mas ya. Ngawur. Sen gak. Eh terusin, Dok. Talaga Sangkawayana. Sangkawayana iki artine apa? Eh, Sangkawayana. Sangkawayana. Heeh. Kuwi tegese kuwi tembang Sunda, Mas. Oh. Artine ora tak artekke, Mas kuwi. Soale akeh cah cilik-cilik. Jane ra ngerti to kowe. Ora apik. Oh. Ora apik. Ya aku wae sing dikandani. Eh? Aku wae. Ya kono wae. Ya. Nang rumah saku kok sinden arep tok jak rono terus arep ndi to? Ketoke kono ki peteng karo rumah saku. Iya. Trang kicik di. Apa iki? Apa Pak De? Seneng gon kono ki. Trang kicik. Di tengah gua. Di tengah gua. Ya wis tau rung kowe terang kicik di tengah gua. Sudah, Mas. Ngopo Pak De ning ning gua ngopo? Terang kicik. Terang kicik iki tegese mengening kancipta to nek biyen mertapa ning jero gua. Ora ana kok basa Sundane basa Jawane mertapa kok terang kicik iki cara ngendi? Oh, Trans TV. Apa? Apa? Terang kicik. Oh, terang kicik kok. Nah, tegese apa? Teruske. Iku sik to, tegese apa? Terang kicik kuwi tegese jero guwa. Biasane ana watu lincip-lincip ya, Mas. Kan metu banyune. Terus do tetes tercik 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 tercik. Yes. Kayak banyu apa? Waduh iki. Nah iki jarak soalnya wis umur iki. Ora aku tekan tenan lho. Wi banyu sekotok. Otok. Tombol. Ya.
dunung na kulah pundung tu disungkrulan sungken. Ya apa artinya? Ulah pundung tu disungkrul. Pundung iyo kali Cikapundung mau. Oh. Wih kali jurusan gua. Oh kaya gua cermel weh. Kan jurusan no banyu nih. Ulah. Kok no tulisannya tu disungkur ya apa? Disungkur tegese nyingkur banyu. Oh. Ulan sungkar. Orang sungkar ki sungkan mas, jadi rata wadus gitu. Aku wadus ya. Ayo kok. Aku nah, artinya ngono kui nak rangawur. Rawi mau ngawur ora? Wow, wow tertep kok ngawur. Oh, tertep. Tadi. Teyang. Teyang iki apa? Teyang iki ya tiyang. Tiyang listrik. Tiyang listrik bener Mas. Tarim. Tarim. Lho, tarim. Oh, tarim, heeh. Tarim. Tarim kok tarim lho. Tarim pergi ke pasar nggo payung. Kaya kowe persis. Heeh, Mas. Cakep kono e. Tarima raga wayana. Ngancik. Kuwi apa kuwi? Aku Raden Baladewa. Nek wayang ngono kae ya. Ulu wedut koco. Ingat. Kukune ndi? Wah, ora nek kok kangang to. Nek werku dore rak kukune dawa to. Tak nggo nyuwil kelembak cumpil. Ojo takon nang. Iki wayah wengi ojo takon nang. Ya aku kan ora ngerti mangane teko. Ora usah perlu ngerti sing penting dipratekke. Waduh Dimas Gatut Koco. Ora ana sambungane. Wong suluke sora Sunda kok waduh Dimas Gatut Koco. Kan ana. Waduh Koco weh mon to sino. Weh aduh bareng. Hei Endro mandek Endro, aku bakal ngamuk. Bedara Endro Mas. Geng apa pak? Malah menggo. Dulani kok ngono kok aku ya senengi raja macam-macam ya. Sida gara-gara ora mas. Sida, sida. Oh ya weh nak batuk, Pak. Tarima raga wayana. Tarima Raden Diwayana. Sapa? Diwayana. Apa? Diwayana wah Sunda kok budek iki ya. Raga wayahna. Ya iya wayah ki putu. Putu rahwana. Ngawur. Ada. Putu rahwana. Kok tekan ngendi-ngendi lho. Cah edan ya. Padhe to edan. Kendir. Heeh. Lah, dak kedae. Ngancik. Gedong nak. Apa? Mancik. Kowe to rak budek to. Ayo ngencik. Ngancik. Ngancik yo ngencik. Ngencik yo beda. Ya nek kowe arep ngencik karo mau tak ngancik kok. Ngencik. Waduh nolo gareng. Eh, wis tak kon mayang gelem po? Gelem, Mas. Ning omahku kono. Heeh, ra apa, Mas. Oh, ya ben kok. Wis ya. Pas rebo wagen ya tak kon mayang kon. Heeh, apik ya sip, Mas. Ngene iki lho, Mas. Ha iso. Oh ya, nek kerdus mau isin. Yo cengelmu, aku kok ngingu wayang kerdus sing go apa? Ha iya to, Mas.
Engko wayange yo ngene iki. Ah iki lho Mas. Sip iki. Tabuhi lho. Lah iya. Oh iya. Wayang serius. Eh gara-gara apa limbukan rok? Ya sewengi kok ya. Sewengi ya Mas ya. Duh, rembes. Ning padha Mas anggarane padha kowe. Siap padha. Petang puluh apa seket toh? Seket itu lemah pirang meter atak itu gamelan sing rego 600 ayo dok terus ke di negara hati Sunda. Cetron. Saya kira nganti gue raison juga jaipong. Wis rasah nganggo titel lulusan SMKI jurusan tari. Apa ya, mas? Kudu iso. Aku pas pelajaran sendor atau melu mas. Kayak terang tak, terang tak, terang tak, terang tak, terang tak, entang. Nah, wes. Aku isane kau ragu lu cok. Apa? Lihatnya rasa ubah. Wes kudu iso ubah. Ya, maka ya. Kaya Bali meh. Iki Sunda kok Bali piye? Iya ning wong Bali iki nyok nang Sunda. Piknik wisata seni. Yo. Wong bayar nang Sunda yo sak karepmu arep. Ah iya. Ngepruki kowe yo sak karepmu. Wong didite dhewe yo Mas yo. Yo. Bajing. Iki sik nyanyi. Ayo. Sik nyanyi bajing ulat kowe bajinge. Ayo. Ra apa-apa mah cilik tekan ngendi endi. Ya. Yeah.
iso bareng ele nyembah jan iso kumpul. Aduh, Pakde. Aduh, atuh nuwun. Kek kepiye? Waduh, garut kaca keneng opo. Tolong ana sik ta ya. Ora diduwetke karo Mbak Elisa kae ben wis teko sikek. Iya. Ya diaturake Mak mengke, teruske dhisik critane, Nak. Tan samar mamaring sukma. Sinuk maya winaya ing sepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati Om Om Datan kawuso manjing wonten teleng ing Karang Kadempel menawa kecapan lek semen Sang Prabu panggulan jagat ingkang wis prapta tepapal wates tepining Karang Kadempel sumbar lindu bumi kunjeng kumalu do kundur ketum ong ong lumibak penyukan kumambang dosang Wisnu Batoro ong wonten dawuh sinuwun Nawi sanggaring pura Wadyabala kepareng ing ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cimadung Dawuh nggih nadyan kula tumenggung salukat katun Barat Cimadung Dawuh diweji nggih sapirangan Wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samangka jendhok kendhaning dandanan Malkepara Kencana merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi lho sinten ing matur Palangi paduka Gusti kula ingkang sinuwun ora ana lek jaba mung atmajaning kru Rasemar Badranaya. Ingkang wani sekecap ben sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gusti Prabu Panggulan Jagat. Sajaipun sampun suwuk nyawanipun. Atmajanipun kru Rasemar diriwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kula jombok kendhane ngemut dandan kepara Kencana dina samengko ketapno para Wadyabala. Kawinan bumi angus Karang Kadempel niki lajeng pangkatipun abdi benjang meropo ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki nopo ngestaken dawuh
nerpepeh nerpepeh pindah soto matarangan suku janggut tekan dodo meningkota warnani sang nindyo mantri muka palsani perujo hantu dalam yang palo sejenar rekino pati Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Trigandal pati menggerakkan Begawan Durno datan kantun Narpati Basukarno pamungkas yang pasiban kadang nutus satu yang tirtotin adalah dari Haryo Karto Marmo Injawian rembelabar sanggaring naiko saunya gantung pasisiran jejel, riel, rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kadang morosibu ing alun-alun dalam bidak gendiro rontek umbul-umbul kiki terhangen danu yayai mondoi mongso labu bayi megar menjo jamur barat di mongso rendeng tumba ingin anggap yo jati ngarangi mongso ketiga halan dini katingal tidem permanum tarono banek walang alisik natian gegodongan tarang ngubah samirono datan mampah kapar somong suaraning pradonggo menyangarangin miwah pangli ing waranggono Akaryo Asri madyaning pasewakan dalam diri samangkit dan sanoto dari kebarang madara pangandikan titi laksono sanoto asa medara pangandikan nyarangi suara bendi menyemangkung segera menemani pangandikan noto yang asli nomor abu dulu dulu ingin dari kabar baring lisan kaya niring ulun kapur bori sang merbeng rat
Srete non neng base wakan Pusono maneka warna Puspiteng Udana Miyang Panjra Sarwarama Manik Nara Nara Wata Om Ano Prabanyo kang so merak kenyaring tejo sesiring tadit oh wimbo kekanda amre mi katiuping maruto maruto mando saparan mangambar ongas ong Tunggo Romanik Jagat Rojo Dewaku Paman Paman Haryo Sengguni
ayo ndadake kagiyat pangeran si paman maniro pinjewen teng ngajengan maniro paman pati ploso jenar kawula nunggir anak prabu sakalangkung gurawalan panampiripun ing abdi ngepatian dupi ing abdi tampiti balanipun maduka anak prabu ing ngestina wonten ing jawi sanget kuwato sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun ku mitir acaruk maras nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan nggir wonten sabda pangandika paduka anak prabu ingeng bapa ing kepatihan cumadung dawuh kawula nok-nok paman bloso jenar nggih kadiparan anggere si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina mula diake matura marang maniro samendang aja nganti ing karempit paman bloso jenar nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing madya padha prating delahan menawi paduka anak prabu miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat saminipun gegladen olah kridane kaprang samanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak prabu ingeng bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nongkir kawula nok-nok dadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone si paman lenggah matering datul negari Ngastina kawula nok-nok nggih nggih anak prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatihan pun sengkuni wonten ngarsa paduka anak prabu ing Ngastina paman bloso jenar kasigian bapa menbandurna sarawu paduka bapa ing saka lima ingkang putra ing Ngastina ngaturaken pasegan para krami karaharjan rawuh jengandika bapa menbandurna bapa ing saka lima astaga swala sila bertopo swala gimbal sumarante sumarante hawala hawala kula nuwun inggih nggih tansah pinanganing gawe dadan ring sami kula sowanipun ing bapa ing saka lima mangga widodo niskala sowanipun ing bapa namung kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing bapa kunjung ngersa paduka anak prabu Ngastina nggih anak prabu Duryudana kula tampiya karya bombong raos sing manah mboten langkung kasek cakno anggen jengandi kula lenggah bapa Werbandurna oh inggih inggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing saka lima dinten sak mangke menika wonten negari Ngastina nggih anak prabu Duryudana gagang prabu Karna ing Awangga mugi kasek cakno anggen jengandi kula lenggah madaring datul negari Ngastina koko prabu Karna ing Awangga kawula nopun yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing raka ing Awangga wonten negari Ngastina namung dirilan saksamunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana sampun lo tampiya karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekek cakno anggen jengandika lenggah kawula nok-nok nuni nggih sampun mboten kirang prayogi wisawanipun ingkang raka ing Awangga apa dirisira Dimas Kartamarma prayogakno ngresi adi ngadhep ngarsanipun gagang Dimas Kartamarma lho diwaji sesembahan kula mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu sembahan kula wis tatompo si adi atur bekti lawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana lho pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan diwaji sembahan kula lan pratakna mering sagung kadang ingsun kang padha gantung sibu aja ngantun ing padha saur manuk jeneng maniro nanti ambabarake wigatining pasewakan lho menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula ingkang sinuwun ing Ngastina paman loso jenar bapa Werbandurna tuwin kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami. Monggo menika sanes dinten pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken
wonten ing Praja Ngastina. Ewadene ingkang putra wantun hangrawuhaken dhateng jengandika para sepuh. Mila ingkang saking menika mboten lega raos ing manahipun ingkang putra Ngastina menawi dereng wonten wiyosing mangandika waduka para sepuh kebareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra Ngastina pun Duryudana. Anggen kula wantun hamboyongi dhateng rawuh para sepuh wonten madyaning dhatri negari Ngastina. Paman Loso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sembahan kula. Namung paduka ing menang paring panggesangan dhateng ing abdi kepatihan. Jer nyatanipun kula menika sampun sagah minangka dados wrangka nata ing Ngastina. Mila tansah mastuti dhateng sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Mboten nama aneh. Menawi sampun ngantos ta ing wanciri nadyan ing wanciratri kula katimbalan sowan ing bapa mboten badhe wantun suwala tartemtu tansah ngestu padha dhateng dhawuh paduka anak Prabu Ngastina. Mila ing saking menika nggir gandheng sampun sawetawis ing bapa sowan wonten ngabiyantara paduka anak Prabu ewadene sak mangke kaselak nata ing manahipun ing bapa tumunten ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo nggir kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang paman ing Plasa Jenar nggir anak Prabu Ngastina semanten iki ingkang bapa ing saka lima nggir. Angkin kula bidal saking pertapan suka lima persasak kadi kula jangkah-jangkau inggalo prapteng wonten ing datriya negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana mosih salebeting manahipun ingkang bapa ing suka lima kejawi namung inggalo kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina wonten menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih lan adat ingkang sampun menawi kaperang kepareng kadaring kathah mugi hamba barana ingkang sejati ingkang bapa nedya midhangetaken ingkang tetela mbok menawi wonten boten repot penggalih paduka anak Prabu mboten ketang sekedhik atripun ingkang bapa ing suka lima samangke dados cecolok obor penggalih paduka saha saged hamba bati ngerungkut penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggir yayi nadyan ingkang rawuh ngawungge semanten ugi pareng mamba barung ingkang sejati kula cumadung dawuh nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka yayi Prabu mugi yayi sak mangke kepareng mamba barana wigatosipun menapa dening kapaduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun menika yayi Ngastina hendra ingkang musito rum kasilreng samirana mri Om sekar gadung ngas gandanyo ing maweraras ratnaning driya Paman Aryo wonten timbalan nggih
Bawa Durna. Wonten dipun ing adawu, Ger. Iwa Kakang Prabu Karna ing kawungku. Yai wonten dawu. Wonten ing parapatan negari Ngastina dinten sak mangke menika kula boten badhe ngrembak perkawis kedhaton negari Ngastina. Duwin kula boten badhe ngrembak babakan Kanalindran miwah. Kula boten badhe ngrembak babakan kawula sanegari Ngamak Ngastina menika babar pisan boten. Namung badhe kula rembak boten sanes kejawi namung lelampahan ingkang sampun kula lampahi. Udha kawis sabto hari kelungguhan dinten sak mangke menika. Boten kanthi kanyana-nyana ingkang putra Ngastina Bandaryudana nampi nawala. Wontene nawala menika kala wau boten sanes kejawi namung saking anak kula ing Tresila genipun Wisanggeni. Wontene surasaning nawala sareng kula surasa ngantos telasing padha nawala menika kala wau. Wisanggeni badhe nyuwun negari Ngastina. Piyambakipun kepengin sanget dados Nalindra wonten negari Ngastina. Mboten ketang amung sak uruping damar, sak umuring jagung. Kedah kelampahan mateng Nalindra wonten negari Ngastina. Mongko nalika wonten nawadyaning nawala dipun serat menawi ingkang putra ing Ngastina mboten maringaken negari menika wetah. Wisanggeni sadremi nampi sepalih ewadene. Menawi kula mboten maringaken negari menika wetah menapa bedene sepalih negari Ngastina. Wisanggeni nedyang rebat menika kanthi sarana panca bakah. Inggih menika sarana peperangan. Bawan wonten dawuh nggih. Nggih muti bilih anak kula Wisanggeni menika nadyan lari wingi sonten parandene sampun kasebat. Wisanggeni menika titah dugal kewarisan. Wisanggeni menika pinunjuling apa-apa benten kalian saminipun kacarios. Wisanggeni menika dados katresnaning para Jawata turta dasari anggadhahi kasekten linangkung bebasan. Lare menika tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utuk. Boten sagedipun jongko kacintranakanipun menapa malih dipun jongko pecahipun. Mila melang-melang raos ing manahipun ingkang putra Ngastina Bandaryudana menapa inggih badhe kelampahan. Ing atasipun kula menika Nalindra Ngastina ingkang sampun kondang kawenang kasor kalian Wisanggeni bayi wingi sonten ingkang badhe nedhi ambedhah negari Ngastina. Paman lelampahaning kados mekaten menika mugi kepareng paman asung pamrayogi dhateng ingkang putra Ngastina kedah kados pundi ingkang kula lampahi. Mugi kepareng paduka paman paring dawuh srana menapa ing kedah kula tindakaken supados sak mangke Wisanggeni saged nampi dhateng lelampahan menika saha boten saged anjabel negari Ngastina wonten pangwaosipun Wisanggeni anak kula ing Tresila geni paman ploso jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Sesembahan kula wonten ing Madyapada Mrapting Delahan. Sareng kula midhanget pangandika paduka ing kemekaten menika kala wau. Bloko suta kemawon tumunten kumesar raosing manahipun ingkang pamaning ploso jenar. Mboten benten ingkang kados paduka raosaken. Kula inggih mangertos bilih Wisanggeni menika nuwun sewu nadyan menika lare wingi sonten nembe ngancik jejaka. Ewadene Wisanggeni menika saged sinebat wiji sejati. Gesangipun tinresnanan dening para Jawata, cinaket dening para dewa lan kinemulan dening para widodari. Mila mboten napa aneh menawi Wisanggeni menika ngungkuli dhateng sak pepadaning para titah. Anak Prabu wonten timbalaning ngadhawu. Perkawis mekaten menika kala wau mboten perkawis ingkang gampil, tuwin mboten perkawis ingkang entheng. Mula ingkang saking menika babakan menika monggo rinembak ingkang langkung prayogi. Sampun mantos paduka menika maringaken negari Ngastina krana tumrap kula nggir. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun Nalindra maringaken negarinipun menawi dipun suwun dening tiyang sanes. Menapa mboten badhe banger bacin asmaning Nalindra Ngastina? Menawi tumunten paduka maringaken praja menika dhateng pun Wisanggeni sinengguh panjenengan menika satunggiling Nalindra ingkang boten saged ngayomi dhateng kawula. Tuwin satunggiling Nalindra ingkang satemah kawastanan ratu ingkang jirih getih wedi mati miris satemah maras sabab badhe nyumurupi muncrating marus menika boten prayogi lho nggir.
bebasan sedumuk batuk sanyari bumi. Nadyana mung sedumuk batuk jembare, nadyana mung sak nyari jembaring bumi. Menika kedadi pun totoi, yen perlu ditotoi oncating nyawa ngeblaking raga tumrap kula kados mekaten pamrayoginipun. Lole. Muni lole kaya wis ora kuat to kowe. Kena swalo gembar manyar-manyar duning jungkul wana dadi alas-alas dadi ana dipate. Pripun Kakang Durna? Nek sing jeneng wong ngendika niku ketoke kaya gampang. Wong ngomong niku gampang, ngaten. Wit gedhang apa pakel? Omong gampang lakoni angel. Kok sampean iso paring pangandika kados mekaten? Nuwun sewu. Penggalipun anak Prabu Duryudana menika bingung, kodeng. Penggalipun anak Prabu Duryudana menika mboten pikantuk margi medal. Menapa menika tegesipun ora entuk jalan keluar. Mboten pikantuk margi medal. Tegesipun bingung bingleng penggalipun krana gagas dateng putu kula pun wisanggeni. Wisanggeni atur nawal dateng anak Prabu Duryudana bilih badhe nyuwun ngampil negaring Stina. Badhe dipun agem wisanggeni madeg nalindra wonten negaring Stina. Mila penggalipun anak Prabu Duryudana menika tumuntun bingung, tumuntun ajrih menawi negari Hastinapura menika tumuntun dados kukupanipun Wisanggeni krana piyambakipun menika prisa. Bilih Wisanggeni menika satriya ingkang pinunjul ing apa-apa, brajal ing ngarep, panjenengan ya ngendikake, Wisanggeni menika tintas tanan para dewa, kinemulan para widodari bebasan dijangka larane ora iso, dijangka patine tangga lamun kasembatan menika Wisanggeni. Panjenengan menika sinebut wiji sejati. Wisi mulya. Nggih. Nggih. Lah nek sampean paring mangandikan negara Ngastina menika dikukuhi bebasan sedhuwuk bathuk nyari bumi, nuwun sewu kula tak takon. Karo sampean mangsuli. Nggih. Nek panjenengan iki diajak perang anak Prabu Duryudana menika ngukuhi negara Ngastina, sapa sing kira-kira maju wani adu arep karo Wisanggeni? Sampean apa? Engke napa pripun? Kula niku mengusul kok. Usul niku kudu ana tanggung jawab e ora mesak kepenake dhewe. Menawi panjenengan dipate menika usul sinuwun negari kedadipun kekai. Kula ingkang sagah majeng wonten ing pabaratan. Lah menika tegesipun tanggung jawab. Usul kok tanpa biaya. Ming usul tak menika lajeng kula nuwun sewu. Menika mboten badhe dipun agem dening anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika pados margi ingkang prayogi supados samangke negari Ngastina menika mboten dawuh wonten pangwasipun Wisanggeni. Boten. Mboten dawuh, Ger. Menawi pemanggipun Bapak Duryudana kados pundi? Menawi pemanggih kula menika sakmenika serananipun kados mekaten supados Wisanggeni menika mboten ngamuk wonten negari Ngastina. Ngastina menika dipun paringaken Wisanggeni. Lho. Kesik ta. Sampeyan kuwi duwe penemu kok sak kepenake dhewe. Nek Ngastina diparingke Wisanggeni, anak Prabu Duryudana lenggah menyang ngendi? Kadipaten Gajah Uya. Kadipaten Gajah Uya menika nuwun sewu menika wujude kadipaten. Menika ugi wewengkon negari Ngastina. Ing lenggah ing menika ingkang ramanipun Prabu Duryudana, sinuwun Prabu Destarata. Tartemtu sinuwun Prabu Destarata badhe nampi atmajanipun sami mapan wonten ing Kadipaten Gajahoyo. Sedaya slamet. Kurawa ya slamet. Kula nuwun sewu mboten wonten korban dumadosipun menawi paduka anak Prabu Ngastina menika badhe ngiklasaken negari menika dhateng pun Wisanggeni. Nanging wonten raos kuwatir salebeting manah kula. Perkawis menapa, Ger? Menawi ngantos Wisanggeni menika bebasan ngemut gula krasa legi. Lah menika berkais ngemut menika ya. Adanipun pancen mekaten. Tiyang ngemut gula menika krasa legi wekasan moh nglebeh. Lah menika. Menika salokanipun piantun Jawi. Wong iki nek wis kepenaken wis sugih. Terus ngrasake sugihe moh dedana. Wis duwe ngrasake duwene moh weweh karo sak papadane menika tembungipun bebasanipun ngemut gula krasa legi. Kados Wisanggeni menika mangke menawi kelaman dados talendra wonten negari Ngastina. Tumuntun piyambakipun menika ngrasakaken sekeca kepenak. Lho terus moh balekke negara. Menika ya isa uga kelakon. Menawi ngantos kateman mekaten. Panjenenganipun anak Prabu kedah narimah, kedah narimah. Negari dipun dipun wangsulaken kedah narimah. Nek kula kok mboten cocok. Mboten cocoke pripun? Mboten nonton negara kok diwenehke wong kana-kana. Nganti akeh sing padha dadi korban. Budidaya supaya negara menika mboten dawah wonten pangwaosipun tiyang sanes nganti ditotohi oncating nyawa entek ing bondo nek perlu dilakoni.
negara kok dikekke karo wong kono-kono menika nuwun sewu. Menika pernatan pundi, cara pundi kula tak takon. Lah sakniki upama negara niku ora diwenehke Wisanggeni, nek Wisanggeni ngamuk sapa sing arep napaki kridane Wisanggeni kula tak takon. Pitakonan kula mangwangsuli riyen. Sampeyan nggih memang mangwangsuli pitakonan kula. Sampeyan iku ditakoni durung wangsulan kok genti takon. Jamak lumare wong dalan takon tinakon. Janange tenang. Angel tenan iki nek rembugan karo kakak. Lho, mboten angel nyatane ngoten niku Adipati. Nek nganti Wisanggeni krasa kepenak lenggah dampar terus negara ora dibalekke. Lho menika sampun dados tanggal jawabipun Wisanggeni. Tegesipun anak Prabu Tirudara mboten dados Nalindra wonten negaring Stina. Upami aku damekaten menika cara kula mbok ya wis ora apa-apa. Wong dasane anak Prabu Tirudara menika le dadi ratu ta negara Stina menika wis setahunan. Inggih. Wis ngrasake kamukten. Lho, nek dilintir karo anake lanang, wis ngendi menika ya anake lanang dhewe. Napa kira-kira awel? Nuwun sewu, mboten perkara awel. Ning niki negara. Asih ngomong kecamatan sapa? Lah nggih, napa wonten kecamatan Ngestina? Nggih. Leres Kakang Dono. Tur malih Dek Pate, sing jeneng Wisanggeni menika nuwun sewu babaran kayangan. Wisanggeni menika lahire ora kaya titah lumrahe. Nika babaran kayangan. Lahire Wisanggeni kemawon mbokne disiksa. Jroning mbokne disiksa Wisanggeni lahir wonten ing Madyapada. Tumuntun dening Sang Pandya Bathari Durga, Wisanggeni menika cilike bayine arep dipateni, dicemplungke wonten ing kawah candra dimuka. Tumuli dipun ayomi dening Sang Asih Prana, ya Sang Hyang Bathara Wenang. Kawah candra dimuka ingkang umume kados mekaten menika, sewu panase Madyapada rep sirep ora panas. Wisanggeni ora tekaning pati. Tumuntun Wisanggeni goleki mbokne, Wisanggeni goleki bapakne nganti ngamuk. Teng kayangan, sampean kelingan mboten? Nggih, kelingan. Nah, napa mboten nampa Wisanggeni kuwi bayi wingi sore kok ngobrak-abrik kayangan. Bathara Wisnu, Bathara Brahma, Bathara Basuki ngepit 12. Wedi karo Wisanggeni. Nggih. Pun mboten nonton lho Bathara Basuki. Nggih, nggih, nggih. Guru kula menika. Oh. Nika nganti kocar kacir kabeh mergo karep wedi karo Wisanggeni. Lho, lah sakniki upama Wisanggeni muni ngetokke jaya kawijayan. Kula tak takon karo sampeyan, sapa sing mandelke teng Mahabharata? Kurawa apa? Ah, Kurawa niku nuwun sewu arepa murid kula ning kula niku jane ora seneng karo Kurawa. Kurawa niku lho wis bola-bali mirang-mirangke. Kurawa niku aja kok musuh Wisanggeni, musuh Petroke mobal mabul. Aja kok musuh Petro, musuh Bagong. Kowe mobal mabel. Lah kok arep musuh Wisanggeni niku sing dienggo menang napa? Nek sampeyan bahas Kurawa niki malah kula walik. Mang walik, mang walik. Nek ra penak mang walik. Kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan aja mang takon apa? Kurawa kedadian kaya ngoten niku jane salah sapa? Lho, kedadian sing kaya pripun? Kurawa kok dadi wong kadang nata ning kok ora sekti babar blas, ora duwe kekuatan babar blas. Kula tak takon sampeyan. Kurawa niku muridé sapa? Lho, Kurawa niku murid kula. Lah kok dadi Kurawa ora digdaya? Kurawa kok ora sekti mandraguna karo Petruk we kalah. Nek cara kula sewijining guru nyawang murid perang karo Petruk kalah iki nek cara kula gurune isin. Ah, kula kok biasa. Mboten isin. Mboten, mboten ajeng isin. Wong dasare Kurawa niku ya goblok-goblok tenan. Nuwun sewu lho, Nder Anak Prabu. Mboten kok ngina dhateng panjenengan niku Bloko Suta sak estunipun ngados mengaten lampah ning kedumados kata-kata Paduka Warasa ta Kurawa. Nggih. Nggih. Sing jeneng guru menika Dek Pate. Nggih. Niku maringake wangsaning ilmu dhateng siswa, ngaten. Perkara ilmu menika kala wau ampuh apa ora gumantul kecake siswa. Nek siswa lek kecake ilmu menika tuwajo lahir batin. Ngelmu niku ora perlu ning ilmu ming sepele, ning bakal migunane tumraping sing nampa ngelmu. Neng kosok bali ne, arpa ngelmu ne meniko doyo ne sundul langit. Nek siswa le nampa mong sakepin ae dewe, ngelmu niko ya ora bakal ono dayane apa-apa. Mula ono tetembangan, gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Keleru to. Nen, ngelmu kok gegarane wong akrami. Anu napa deku? Ngelmu iku, ngelmu iku. Ngatri ya. Ngelmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantos sanis ya beda kasih ayo dibuka bareng-bareng. Wong ora ngerti cakepan. Ngelmu iku kelakone kanthi laku. Nggih,
lekase lawan kas tegese kas nyantosani. Nah, dadi tembang niku pokokipun wonten kas menika. Menika menawi dipun bikal ajeng ditum setunggal-setunggal menika langkung sae. Gusti Allah paring ana ngapura. Kok ana ya pendhita tegese kas nyantosani setya budya. Bumon apa budya? Budya. Setya budya pangekese durhangkara. Tegesipun wong nek nampa ngelmu niku nek tanpa nganggo laku ngelmune ora bakal ana kekuatane. Ngelmu pasti naon kemawon. Wong ngajar nulis, wong ngajar maca nika. Nek entuk ngelmu saka sekolahan nang omah ora dicake, ora dilakoni, ora disinau, ngelmu nulis maca niku ya ora ana gunane. Guna kasantikan, guna kaprawiran. Diparingi ngelmu saka Begawan Durna. Iki cakno, nglakonana tapa 40 dina 40 bengi supaya ku mandel ngelmune manjing ana sanubari. Nek ora dicake ngelmu nika ya ora bakal ana gunane apa-apa. Ibaraté kaya dene lading. Lading menika nek diasah niku bakal langgep iso dienggo ngiris. Ning nek dinengke wae ya bakane ya kecul ora iso dienggo ngiris. Lho ngelmu niku wujude kaya ngoten niku. Nek Kurawa niku ora meng kethul, wis kebacut goeng. Dadi nek ora dikikirke ora bakal iso landhep. Ngoten nggih. Nggih. Kula kaya ngelmu. Kurawa kita nek ngelmu guna kasantikan. Lembu sekilan, aji lembu sekilan. Ya. Sendika, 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 sendika. Ning lakonana tapa 40 dina 40 bengi, ceplakep ora ana sing semaur. Dadi plorok matane. Kuat apa ora? Kuat apa ora? Do mboten iso nglakoni. Poso, ora mangan, ora ngombe 40 dina 40 bengi. Kuat apa ora? Do teng plorok mripate. Ora ana sing semaur. Lho, niku tegese nek nglakoni lakune ra ora tuwajuh, ngelmune ya ora bakal ana kekuatane apa-apa, beda karo para Pandhawa. Pandhawa Pandhawa iki durung kan pasoe mlebu sekolahan wis poso sik kok. Ngoten nggih. Nggih. Merga wong wis kebacut seneng prihatin, seneng tapa brata. Lah nggih. Pandhawa tane ngelmu iki ngelmu wujude tampang sutra Jala Kencana. Ana karena 40 dina 40 bengi poso, ora mangan, ora ngombe, ora turu. Werkudara niku lek nglakoni swidak bengi. Napa mboten saya tumanjem ngelmune? Untuk dewa lagi lakoni 150 bengi. Napa mboten tumanjem? Kurawa ya ana, ana sing iso nglakoni 40 dina 40 bengi ora mangan ora ngombe, ora turu ning jero senthong. Citrasi ngejak bojone. Ha. Wis percuma. 40 dina 40 bengi karo bojone ning jero senthong ini ya genah betahe ra jamak-jamak. Nah nggih. Nggih. Durmagati ya ngono. Kon poso. Aja mangan apa-apa. Ora bakal mangan. Kejaba mau panganan. Ha ya wis. Siti-siti kae okay, wareg. Kuwaci kae. Okay. Nek telung bungkus ya tetep. Wareg dewa. Nggih. Nggih. Kuwaci dipangan sak bakule. Ha ya wis. Napa wonten nonton? Kartadenda nika. Kartadenda niku rawuh sing nomor pinten? 47. Kartadenda karto rebo. Ha. Rumangsa aku. Eh ya ketampa kesel te pate lah nggih. Nggih Kakang Dumeng nggih. Dadi nek miturut sampean negara diparingke kemawon. Mergi menawi negara menika mboten dipun paringaken kula kuantos nggih, kula kuantos. Menawi ngantos wisanggeni menika mangke lajeng duka yayasinipe. Piyambakipun ginakaken cara-cara mawi atos sing balung wleting kulit menapa mboten penjaripun anak Prabu ing bathi kapitunan. Mawi ngantos wisanggeni menika ngrusak negari Ngastina, paribasan tumrap ing Mbobeng Sukalima saged mestani. Wisanggeni menika menawi wonten ngrusak negari Ngastina. Mboten ngantos telung kedheping paningal. Ngastina tertentu dados bumi angus. Suwe banget lete. Lali e. Lancar kok ya iso lali barang. Kula baleni nggih, Pak. Nggih, Pak. Menawi Paduka Anak Prabu mboten maringaken garis nang wedhat wis sanget iku, antos sing manah kula menawi wis sanget menika ngamuk punggung.
tertentu negara istri menikah dados bumi angus deh anak Prabu Duryudana. Eh, matur sembah nuwun. Sami-sami. Kakang Prabu Karna ing ngawunggo. Wonten timbalan. Miturut panjenengan kados pundi? Yayi. Tumrap kula petanganipun namung gampil, mboten wonten kok negari mereka dipun suwun dhateng tiyang sanes. Sampun malih kok dipun suwun. Dipun maringaken ngampil kemawon mboten wonten ingkang lumampah wonten ing jagat menika mila. Menayai Prabu sajakipun semunipun ajrih kaliyan anak kula pun wisanggeni. Kula nuwun sewu. Ing ngroke ngawunggo menika sampun dangu kapatah menika dados senopati. Mila dinten samangke keparenga kula badhe ngaturaken dharma bekti kula dhateng Paduka Yai Prabu Ngestina. Keparenga samangke menawi sanggeni yuwun negari, kula aturi angekai. Menawi wonten tantrimanipun anak kula pun wisanggeni, menapa kinten-kinten wisanggeni sagah napaki kridanipun senopati Ngestina inggih menika ingkang wonten ing ngawunggo Narpati Basukarna Yayi. Ratune Ratu Tama Pati pati lino Pranayaka Tiasraharja Panegari becik becik Parandene Tandadi Taryase Kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupito kang reribeti om didumadyaning pasewakan negari Ngastina. Nalika semanten sampe midhangetaken pangandhanipun Sang Tapa Begawan Durna. Miwan Narpati ngawungguh dadosaken kodhong sutane nggalih nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Kula gawe kanyut nangka wardu kanur janwan ganten wardu jawara kecong nang durung abang durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba, piyak ngarsa ta kepeng punika sebal bonamu apa to kang dadi tarunane? Ora ana mantan kula kangge gajah medhot saka wandilan. Kejawi namung sawanipun Satring drep sila geni Bambang Wisanggeni tuwin nganti ing ngroko satring randu gumbala Bambang Antasena. Ingkang mantun mancat wonten iki minggah dhatul ya karya cingak kang semya mulat pangurung bae para kawula kanca biyak-biyak minggir dalan-dalan dalan minggir nggih. Thank you.
dalon toto trap silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yen nganti ka magawe obrondo yen nganti ka magawe obrondo wonten dawuh nggih. Pancen bocah ora kena dirasani. Nembe kemawon dados rembagan menika sampun sowan wonten garing Astina. Kados pundi kapan? Lah nggih monggo, tata-tata kelasa bantal digulungi. Ki menapa paduka paring dawuh mekaten? Iya nggih. Kula nggih nderek deg-degan nggih. Langkung-langkung wis anggene jebul mboten namung piyambak. Nganti ingkang raka kadangipun inggih menika pun Antarsena. Inggih tiyang kalih menika nggih ingkang ngalahaken terminal pundi-pundi nggih tiyang kalih menika. Lah kok kaya ngene kahanane Kakang Durna. Kandhani ngeyel. Kula ora sampun matur to Depati? Nggih. Ngati-ati musa wisanggeni menika ngati-ati. Putu kula, soalipun menika putu kula. Oh. Turune Janaka, Janaka menika murid kula, Janaka menika sampun kula anggap kados dene anak kula dhewe. Kula wis anggap menika ya kula anggap kaya putu kula dhewe. Antasena ya anake Werkudara-Werkudara menika murid kula. Mula Antasena menika ya kaya dene putu kula dhewe. Nggih. Ora aneh nek turun saka lima menika cahe kendel-kendel. Iya nggih. Tak dadi kaya ngono ya. Nggir, wonten dawuh. Kanthi Mbalana. Menapa wigatosipun wis anggeni sowan? Mbok menawi sak mangke wonten wolak-walik ing jaman pisanggeni anjabel menapa ing dados pepinginanipun nggir anak lanang Anindita bocah mursid iso mikul mendem jero karo wong tuwa pisanggeni padha rajo sak praptamu pangestune Siwa Ngastina slamet tekan aku wa aku ngaturke basaku katur ya wa ya tak tampa nggir cah bagus ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina Tampanana tak gegem dadiake jimat Antasena padha arjo selamat Pak Di nering sambikala aku ngaturke bekti katur ya Pak Di ya tak tampa pangestuku Tampanana tak tampa Pak Di edek suarane wis tegas kaya kaya saya teratapan wayah Mas Wisanggeni katuran Karaharjan Simbah Patih ploso jenar selamat tekaku Mbah ngaturke bekti katur ya Mbah. Inggih kula tampi nggir dipun sekecaken. Yo, wis ora kurang prayoga. Angger Antasena katuran Karaharjan. Selamat, Mbak. Beti watur ya, Mbak. Inggih kula tampi. Pangestunipun tiyang sapa kula prinampi tak tampa gawe gedening atiku. Inggih dipun sekecaken anggenipun wis kepen kurang kepenak, Mbak. Dek kene rung rampung e wis wangsulan. Boyo sabar to Kakang Antasena ora usah kesusu-susu. Selak pengen joto si wong kok ning. Watuk Depati, mbok ngombe obat. Nggih. Oh, putuku wis anggeni cah bagus. Putuku wis anggeni cah jlunet. Padha kali harjo nggih, putuku cah bagus wis anggeni. Iki Eyang Sukolimo. Heeh, Eyang Kakung. Aku ngaturke bekti katur ya, Yang. Oh iya tak tampa, tak tampa. Pangestuku Tampanana ya wis anggeni. Iya tak gegem dadiake jimat. Piye kabare bapakmu ra ya slamet to?
pengestune yang Durna bapak manggya wilujeng. Syukur, syukur kae muridku sing tak tresnani. Bapakmu wis tak anggap kaya dene anakku dhewe. Anak tunggal bapa biyung. Mula ora nenek kowe iki ya tak anggap kaya putuku dhewe. Iya, Eyang Durna pancen kaya mengkono kasunyatane. Heeh, heeh. Antasena, apa Mbah Kakung? Selamat tekamu. Wilujeng niring sambikala bakti katur ya Mbah Kakung. Oh iya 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 tak tampa tak tampa. Mengitune simbatan panana ya. Ndak gegem dadiake jimat. Engko mampir Sukolimo. Nek rampung perkarane. Aku wis kapok ning Sukolimo. Nang apa? Rambute Mbah Putri tak tarik kok nyepak. Kesepak Mbahmu Putri. Hooy Mbah Kakung. Ora apa-apa Mbahmu Putri kena nyopra ora seru. Aku kesepak bola bali nyatane ya ora apa-apa. Iya, iya. Prayogane ya Antasena. Wis ora kurang prayoga, Mbah. Wis anggene padha harjo. Si wong awangga slamet tekaku bektiku katur ya wong, ya tak tampa. Antasena padha harjo bektiku Pakde. Iya, Antasena tak tampa. Wis anggene. Apa Pakde? Apa iki katine dene sowan wong kok tanpa timbalan? Bloko suta cekak aos ora bakal tak kalang-kalang rembugku. Pakde wis nampa nawara saka aku to? Iya, wis tak tampa. Syukur. Yen ngono si wong Ngastina wis nyurasa isining nawala. Ya panjen wis tak surasa isining nawala. Lah, nek wis nyurasa isining nawala, mestine Pakde wis ngerti apa to sebabe aku atur nawala. Mula kang saka kuwi dina iki aku nanjihke. Pakde maringake wujuding negara apa ora? Nek ndok maringake ngaturake panuwun dene ora. Ya wis. Nah aku ini jaga jagang sing jeruk, beteng sing kandel. Nah dan aku ming wong loro. Aku nak mengkon bondo ratu Ngastina. Nek nganti golek waktu sedina wae ora kelakon. Aja tuntang wisang geni. Terus bini paman. Nah nggih monggo pindah kos-kosan mawon. Eh kula kok kuatir suwe-suwe nggih. Wisang geni. Apa? Sadurunge aku menehi wangsulan karo kowe. Ya. Aku tak takon karo kowe. Takono tak wangsuli. Apa to sababe dene kowe kepengin dadi ratu ning negara Ngastina? Ya sejatine wong kepengin ngrasake wae. Mergo dulur-dulurku putra Pandhawa kabeh wis tau tate dadi ratu. Kakang Abimanyu, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kabeh wis tau dadi ratu. Ya mung aku karo Kakang Antasena sing durung. Mula gandeng Kakang Antasena kowe wis ora gelem ngrasake dadi ratu. Aku sing kepengin ngrasake dadi ratu mula sing tak jangka Ngastina. Apa sababe dene Ngastina ingkang mbok bakal mbok lenggahi? Mergo Ngastina iki darbake wong tuaku Pandhawa. Aja ngawu gawar ngawur. Ngastina iki darbake wakmu Ngastina. Sampeyan iki ming ratu wakil. Sampeyan iki ming ratu wakil. Sampeyan iki ora duwe hak sakwute tumrap negara Ngastina. Ngastina iki darbake para Pandhawa. Kok ngandi kowe ngerti ya to Ngastina iki darbake wong tuaku Pandhawa? Lho, ngerti wae. Wong nyatane aku ya diceritani karo para sepuh. Diceritani karo wong tuaku kabeh. Ya mergo saka pokalgane wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Mekasan Pandhawa wiwit cilik karo Kurawa ki dibentrik-bentrike supaya aja nganti rukun. Malah Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya manjing alas. Lah, nek wis Pandhawa manjing alas, tinuwune Siwa Destarata ingkang Eyang Destarata ingkang sejatine ora weruh marang gelaring jagat Esming Rembulan tegese duwe cacat cala hina utawa cacat netra. Ora mangerteni menyang ngendi dunung para Pandhawa mekasan gampang diblithuk karo wong-wong sing kurang tanggung jawab. Dikabarke Pandhawa mati, Pandhawa tumpes, Pandhawa sirna ana ing wana Kamyaka, Pandhawa mati ana ing alas Waranawata lan sak piturute mekasan Eyang Destarata maringake negara marang Siwa Duryudana. Ora ngerti yen to jatine Pandhawa ki isih urip. Lah sing ngandhakne nek Pandhawa mati, Pandhawa mut pejah ana ing jroning alas kuwi janjane ana kok omongi nang kene, ning ora bakal tak sebut. Ora bakal tak sebut. Ngacung wae Dik Patih. Mangane serak diarani. Nggih, nggih, kula wis krasa kula. Ora bakal kula tak selaki, kula dodo Kakang Durna kula dodo. Lah mula wis satrepe entuk aku kepengin lungguh dampar ke Prabu Negara Ngastina. Mula apa Prabu maringake apa ora? Nek mbok paringake matur nuwun, nek ora ya wis.
iki wis diajak dadi peperangan. Mula nek pancen wis diniati dadi peperangan, aku ora bakal wegah. Kabeh bakal tak pasrahke karo kakangku sing randu Gumbala, Dokter Andes Antasena. Matur nuwun Insinyur Wisanggeni. Iya, Kakang. Iki le, Dok, wisuda iki ya apa? Wong ora ana wisudanan kok insinyur karo Dokter Andes. Oh, aku sing SPDW ra tumuk kok. SPDW apa, Mbah? Sepeda. Wong sing radong singkatane kok. Mula wektu dina iki aku ingin bakal paring wangsulan kelawan kowe. Wangsulan sing si wong astina piye? Wangsulaku. Ngestina bakal tak kukui. Ngestina mbok kukui? Yo. Yen ngono si wong astina wis niat bakal dumati peperangan. Nah, saiki gandeng iki wis ditemtokke si wong kuwi negara Ngestina lan aku adon karo Ngestina. Monggo wis kudu dadi peperangan mergo yen siwa ora maringake iki pancen tak ajab dadi ning peperangan. Yo.